Ngaturaken sugeng sonten kanggo sedulurku kabeh wae sangka Tamarjo Talents, subscriber-subscriber Tamarjo Talents, piye kabare? Dino iki awake dhewe sangka Taman Rejo Talents. Aku lan Mas Sompong sing ana ing mburi kamera tumeka ning sawijining desa. Iki desane sing sangka kuata ya bawa dalan Karni Sunspat iku mergine lan iki ning mergi sempalan kene awake dhewe krungu-krungu yen sawijining bapak iki sangka panggonan kene bisa nggawe jaran kepang. Lan awake dhewe sangka Tamarjo Talents ya nguri-nguri basa Jawa lan nguri-nguri budaya Jawa ning Suriname lan arepe tilik sawijining bapak iki kanggo ngerteni kanggo ndutuke marang sliramu kabeh kepiye to wong Suriname iki nguri-nguri budaya Jawa utawa sing gawe jaran kepang. Lan sadurunge tak dudukake sedulurku kabeh wae aja lali ayo podo subscribe channel Tamarjo Talents sangka YouTube iki supaya seliramu ora keri yen ana video anyar. Lan yen seneng karo video iki ayo monggo di like. Lan iki bapak iki yo awake dhewe durung ngerti sapa jenenge, lan ayo melu tilik bapak iki sing tukang gawe jaran kepang. Lur, lan iki omahe sawijining bapak iki. Ayo melu yo. Kulon nuwun. Waduh, iki gone semangka iki piye kabare, Pak? Wow, oke. Okay. Wah, iki ape-ape, Pak. Lur, ayo iki yo pitakonan karo ngobrol-ngobrol iki karo bapak sing tukang gawe jaran kepang yo. Piye kabare, Pak? Yo waras, Mas Nurino. Lah niki aku ning griyane sapa iki? Bapak sapa jenenge ya? Wis gampang wis Eki. Oh, Bapak Eki. Bapak Eki. Oh. Bapak Eki iki isek ngopo, Pak? Iki je nganam kanggone gawe jaranan, jaran kepang. Iya. Lan iki Bapak Eki sing tukang gawe jaran kepang yo. Iya, ndak. Saya ujare jaman biyen mengen nak tukang nggawe jaran kepang jenenge empu ning empu jaran kepang. Oh, empu. Iya, terus sing korek yo jenenge. Jak watake wae yo kurung-kurung karo wong sing tuwang kuliah aku. Oh, iya. Iya, cek iya, aku pernah. Aku tak melu jagong kene ya, Pak. Iya. Lah iki Bapak Eki kok aku iki penasaran ya utawa nek landane news kira ngono lho. Kok bisa gawe jaran kepang ini iki belajar saka ndi, Pak? Oh, nak belajar iki ya sajane ora belajar iki mung katut sangka cilikanku angane bapakku biyen-biyene tukang yang padha gawe jaran kepang. Aku kecilik ya melu dolanan nganan, melu nganan. Selot gede selot melu dadi meling rewangi Pak E. Nah melu kepintarannya Pak E sing kanggo nggawe jaran kepang tiba aku nang kok kumbarang. Oh. Nemplek ti Pak E. Dadi ne awe cile melu ngewangi gawe jaran kepang. Iya. Lah niki mbiyen Pak E jenenge sapa? Pak Kumbien. Iya, jenenge Pak Rimin. Oh. Iku awake dhewe mbiyen manggone nang Lili Dorap. Desa Lili Dorap ya. Desane jenenge Desa. Desa. Oh, gone Pak nganu kae. Pak Pak Sailan. Iya, iya. Iki nek Pak Sailan nonton ngerti. Ya iki lah kecile pirang tahun, Pak? Sing belajar gawe jaran kepang iki. Sing melu melu gawe jaran kepang kecile yo ya umur 10-10 tahun ngono wis melu tadi ngono anak sing sing selalu standar ya trip ya iya sing selalu standar iku sing gawe dhewe mlaku dhewe ya aku wis dadi 15 year gue wis iso gawe dhewe ya wiwit 15 tahun wiwit 15 tahun wis iso gawe jaran kepang dhewe dokter ning seprene. Oh, tekane sprint lah saiki isik nggawe jaran kepang. Bapak utawa karo bisa
jelaske proses jarang kepang sing gawene piye, Pak? Iki proses sing gawe jarang kepang? Iya, miwiti karo apa iki iya. Butuhake apa, Pak? Jarang sing gawe jarang kepang iki. Jarang kepang gawene ya mesti ya pring. Butuhe pring. Pring. Ya? Pring ora sing sawarnane pring ya sing jarane pring apus. Oh, pring apus. Iya. Apa enak-enak pring warna-warna ya? Iya, enak sing pring pring kuning, enak pring ampel, enak pring apa ngarani kayak petung. Oh. Terus sama enak pring ku warna kue, mas sing pring apa sing api kayak apa ngarani ku jarang kepang. Enak nak pring legi marang ku nang kotoran, oh. Nang rusak, nang krisis rusak. Iya, dipangan nganu kayak loh, pengarani ku totor. Nah, dramat anu kan biasa ngerti ku ya pring apus. Oke. Lah pring iki golek nang ndi, Pak? Iki golek nang desa. Desa. Nang gak kumbien, panggonan kumbien. Kumbien ya. Lah yeah. Saiki ning apa iki desane ning Karnisus Pat kene ya di Kuata ya. Iya. Ya Karnisus Pat. Dalan mergi sempalane. Sempalane Karnisus Pat Erika. Erika weh. Iya, Erika weh. Terus sempalane Erika weh ya nang Atalanto weh. Lah iki tekak kene kreane ngene Bapak sapa jenenge Eki. Eki. Ya Pak, iki nek mulai yo golek pring. Iya. Yeah. Nah, sabare golek pring iku pring diapake, Pak? Oh, pring itu dirati mesti ya. Dirati. Pring iki dirati koyo ngene. Nah, mesti. Dirati ya sawernane ngene. Oh, tadi ngene iki. Dadi garingke. Warung Jirien alamate oneng Hon Krebstraat ongko 140 lanukin dueni filial oneng Edi Brumastraat ongko 32 ningkene dijakani mangan cowo sak warnane kaya dene bami, nasi, sauto, gulai, tahu lontong, sate ayam, sate sapi lan ake meneh lan ing dino weekend dueni menu spesial kaya dene perkat sambal goreng papat kepo, iwak malam, kulit, iwak pe, uritan, dendeng ragilan ake meneh. Seliram bisa ngebel lan pesdal ono ing telepon nomor 545399 ono ing Kongres Strat lan A53A2 ono ing Edi Brumastraat. Buka dino Senin tumeka dino Jumat jam 7:30 esok tumeka jam 3 sore lan dino Setu lan dino Minggu buka jam 9 esok tumeka jam 3 sore. Males masak yo wis ben tuku mangan ning warung Jirien. Iki di pring lujuran ono, lujuran to di ketoki. Di ketoki karo ya berang keraji nah, terus dilindungi di kedok di pecahi cilik-cilik ngono ta terus di kaya iratan dipeseti kaya iratan tipis-tipis kene ya tipis-tipis terus di panaske di panaske supaya main apa Pak? Ben garing garing? Iya ya ben garing no panaske ben garing. Nah, telas nek ora dipanaske sik telas ya. Iya nek telas lan kena dianam kok ketoke rapen ngono kedung kono garing oleh ombo-ombo golongane ombo-ombo no nang nganune anamane. Oh iya iya iya. Terus iku tetu ngono ketos di dirati terus dianam. Dianam koyo iki Bapak isik. Iya koyo ngene dianam. Oke. Dianam ngene iki intro cilik semene iki nak zaman biyen atewe gaene ombo ngono. Ombo. Oh. Kaya kotak iki kaya afir ngono ta. Iya. Lah kok ditempel itu diketok lah. Songko rumah saku nak ngono kok kan nganam diguak meneh. Oh, lasi. Lasi. Nah, ngono. Lah aku tak gawe intro ngene. Digawe intro apa potongane format dadi ning guake ora oke. Oh. Ora relasi anaman. Oh, ya. Nah, terus nah iku nah wis digawe dadi iki sing intro cilik wis dadi ngene. Nah, iki dadi template ing ngene ta. Oke, oke, oke. Dadi paham, Pak. Dadi taken ngene. Nah, ini dicuara nang kene ketok. Oke. Okay. Ya, ada ketok. Lah iki nek ning kene aku wiro Bapak ana jarang kepang sing wis meh arepe dadi. Iya. Lah iki ana format ya. Format sing ana sing gedhe, ana sing cilik, ana sing rodok cilik meneh. Duweni pirang format iki, Pak? Aku duweni 5 format.
limang format ya. Lekat songko cilik ya. Iki sing nomor 1. Iki cilik dhewe. Iya. Yeah. Nah iki sing nomor 2. Iki. Wis sing iki. Iki sing nomor 2. Nah iki nomor 3. Iki rada gedhe sak kakange. Ya mbok sak kakange mbok sak yune ya piye ya. Namanya iki rada gedhe. Oh iya. Lah bare iki ki entuk format iki. Oh sing gedhe iki ya. Iya. Yeah. Iku nomor 4. Lah sing nomor 5 ora nang kene ngene iki formate. Iki sing gedhe dhewe apa sik kurang dhewe? Jenek cicine sing gedhe. Iya. Dadine iku 5 formate iku 5. Lah sing kanggo gak joget jatilan nek Suriname mau jaran joget jaranan format sing di kanggo ki Pak. Jamane mbiyen sak kakange iki. Kakange iki ya sing gedhe dhewe tadine. Iya sing gedhe sak jamane mbiyen sak kakange iki. Lah nek jamane saiki iki wis kena ge joget. Kaya joget. Iya. Amarga wong nganu wong sing duweni kelompok-kelompok iku wae jaranan. Salah satu oke sing nang kok golek. Oh, nganu gawe. Bastel ya. Bastel negara aku. Baru ngerti sing oke sing cilik iki. Ya nek siji loro sing jukuk nyale sing gedhe. Oh, iya iya. Watake sing joget iku pawakane gedhe banget iki. Oh, dadine gumantung pawakane sing joget ya. Wah, iya ta. Nggo nek cilikan kita bae koyo jagonge apa ngono ta. Oh dadine yen upamane bocah cilik sing joget ya jarane sing dikanggoke sing cilik ngono ya. Ya ora sing cilik ngene, sing cilik ngene. Sing kaya iki mau, sing tak dudu iki mau, sing gedhe nomor 4. Oke. Lah jaran sing cilik iki mau kanggo apa, Pak? Uga kanggo joget apa kanggo api-apian? Jaran sing cilik iki. Iya. Sing oke digawe sentarene souvenir. Oh, souvenir. Api-apian ya. Ning omah. Ke nang omah, nang jero omah di atoke loro ngono. Oh iya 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 iya. Ya nemi ya dicat di ya dikaya ya nganu to, di api-api ngono to di rupa. Oh, iya. Kaya rupa. Oke. Okay. Oh iya, terus iku to diwengkoni. Iki kaya ngene iki tak ndelok sing iki ndak cilik ta. Iku to diwengkoni ngene. Kaya kapite. Kapit utawa balunge enak ngene ya. Ora ana adek kan biyen nyarani wengku, diwengku. Oh, wengku ngono. Hmm, diwengku iki ben rasa to. Iya. Ben rasa ben ora pati ora jepat nangan. Nah, oh. Terus iku iki sing wae cilik ya, nanging rupane kaya ngene iki. Iki ngene. Iki di si di cilik-cilik iso di blengkung rono rene. Tadine, ya. Iya. Iki wengkune. Iki wengkune iki wengku kanggone iki. Format iki. Sing cilik ya. Sing cilik dhewe. Lah iki mung nganggokke pring utawa material liyamen ya, Pak? Pring iya karo kawat. Mak kawat iku ya nek jamane mbiyen ngomong khalfan. Masa iki khalfanisir. Katene ya iki trat-trate iki. Iya. Iki trat-trate sing kanggo iki pinggir kene ya, Pak. Iya. Trat. Lah yen awake pancen ngene iki, terus dikapit barang ini tengahe, kaya lajure kene. Lah engko terus di prongot. Nanti prongot aku karo brander. Prongot ben sing jerawut iki ben iso ilang. Iya, besok halus. Ora enek jerawut iku ora enek. Langko tetu dicet. Dicet. Iya. Cet apa, Pak? Nah, aku sing ngecet ya tege hunkron. Iya, wasi sak rupa-rupane iki. Kon tak spisan sesuatu. Oh, spisan. Bung spisan ya. Oke. Okay. Lah, gawe jaran kepang ngene iki pirang dina, Pak? Nak kengarani dinoan iku wangel gak aku. Iya. Amarga aku iki samben. Wes kenyambi ora kerjane ya. Ora ngomong gawe kerjanan. Amarga aku nduweni kerja dhewe, lan kok nak sore mulai kerja, lah iki tege samben. Dikae samben iki nyambi gawe. Yo gawe yo nganam, yo neruske ngono tadine nak
siji ngene pirang dino takonane iku aku ora pate paham aku. Oh. Ora iso ngerteni. Oh, dakara ngene nek enek wong arepe tuku utawa pesen siji ngene iki ya sak bulan sak sasi ya iso dadi. Iya iso dadi, iso dadi, iso dadi. Oh ya nek wis party ngene iki iki. Iya. Tak kei rupa sepisanan iki ora kanggo apa? Mergane iki sing dikei rambut. Iya, oh. Lah ngono ditempleki rambut kene, lah njero iki wis kecet. Wis kecet. Wis kelabur kene to. Iya. Lah iki tak iki entrane cilik ya. Oh iya. Ya. Rambut iki songko. Oh, aku tak ndutuk iki. Iya. Nak biyen rambut iki kaya ngene, adewe gak ini spesial iki. Oh, iya. Amarga iki songkot dadung nak kene ngarani botote dadung oh, kapal kapal ya iya dadung kapal kenalane kapal maritene jaman saiki jaman larang iya. Nak wong ngene tuku karo iki engko ngomong eh jaran ke panggil larang banget timang lu tak ganti karo apa ngarani tali sapi oh, iya. Nak kene ngarani kauti tali jaran itu hai kauti ya saya pinter-pinter ya ini lorong itu iya. Itu kan ada siji ini tuh kan ada kayak jaran siji oh, okay. Nah wis di cat ini kayak rambut kayak buntut kayak kuping nak kangennya aku itu wis dodolan gue san wis iya mana sajane biyen-biyene aduwe ngedoling ngene. Biyen-biyene komplit dadi. Komplit dadi. Karo kei warna ya. Iya, ngene. Kei warna, kei rupa. Iya. Nah aduwe nggaeke kelompok sak rancak ngono kae. Nang kowe wonge njaluk loro putih, loro ireng, oh. Loro biru, warna biru, kekau. Iku terus rancak nak dong yo pitu, nak dong yo songo, kere kelompok gede cilik eh. Okay. Ya, kayak gede cilik eh. Mana apa ngerani ku saiki aku ngedole, ya sesung ini ki, melugu. Ngerin tuh enak rambutnya, enak buntutnya, enak kupingnya. Wes. Iku, wes tak colke. Wes tak, oh wes dicolke. Wes dicolke, iya. Tadinya ku mantung sing tuku, kanggo sing dikei warna. Iya, sing tuku iku sing dikei warna dhewe. Kepengin kaya apa, model apa, iku kere sing tuku. Lah, iki bapak wes suwe banget, seneng gawe jaran kepang. Iya. Lah bapak iki nak tak delok, tak sawang-sawang, yo seneng karo budaya. Apa kira-kira melu jaran kepang joget-joget ngene, Pak? Oh iya. Nah, aku ngomong ke budaya pancene. Aku yang wong budaya. Wis nang awakku sangka apa ngaran iku jaran kepang iku kecil iki Pak kumbarangi yo mbiyen gambo. Lah nak delok nonton jaran kepang iku nonton jaranan aku iki melu ae. Melu ae. Melu wasi mlaku ado dilakoni ndelok. Lah iku terus taun-taun aku ketoke kaya nang awakku. Wis kraket nang awakku. Nganti aku 20 tahun 20 tahun selikur tahun ngono aku melu nang jaran kepang. Melu joget ya. Melu joget. Terus tahun-tahun meneh watake nek 5 tahun so terus melu belajar ngambo. Ngambo. Oh, lah saiki bapak yo iso ngambo. Iya, pinter, tadi oh, pinter yang pinter. Ya sak inter-inter ngono wae ta, sak inter-inter on. Aku yo pitakonanmu mau apa aku nang kelompok jaran kepang yo. Bien neng Senggo Hos. Oh, bien Senggo Hos. Iya, lah saiki aku nang anu Young White Young Black Hos. Iya. Dadi ne yo piye to wis tukang joget apa dadi kambo, Pak? Kambo. Oh, kambo. Iya. Nah, joget tuh aku seneng joget. Joget aku seneng joget. Iya.
Nameng iku kudu kayak sila-sila. Nak kue kanggo ne jambo. Nak karo joget terus jambo kita kita ora ora pantes. Iya. Panam. Iki watak enak aku lek ngomong ya. Wong biyen iki aku wong budaya apa? Nang terbangan yo. Nang pengeran iku kabaret yo. Nang selimpi yo. Karo jaran Jepang. Waduh, katine Pak. Iki Pak Eki no? Iya. Ket biyen wis melu kabudayan Jawa. Wis melu, ket biyen aku melu. Iya. Seneng, seneng. Seneng kawit saiki. Ya saiki. Kawit saiki aku seneng. Wis ora kene nganu, ora kene diuwah kita iki. Kita wis ya mbo yo wasi ado kepiye kita. Budalah ngene wae. Yo piye watake pancene uripku pancene kesenangan kesenianku ngono ya ora kene diwae aku ya ora ngersula iya aku melu Jawa-Jawa saiki nangan iku yang Black Ghost si Bapak Albert kono ya padha melu bunga aku ya melu bunga terus nyambyong nang kono wae iya iku dadi bareng-bareng ngurip-ngurip iya iya sing tak udiku ora piye wae kanggone aku melu nang kelompok jaring Kepang iku mung nguri-nguri kebudayaan ning Jawa. Dadi nesuk sing nom-nom iku melu iso katut, iso melu, iso nindake apa kaya sing gedhe nang kono. Kanggone mbelajari wong pengen gawe jaring Kepang. Aku gelem nameng nganu ning tempone gak enak. Tempone gak enak. Wata enak aku wis tensiun. Dah aku iso gawe tempo dan dino iki iso tekel cah. Ah, iya. Tak duduhi kepiye aku ngono gak iman. Aku gak iman. Oh. Aku malah bungan enek sing iso ngewangi, iso belajar. Oke. Okay. Jadi Bapak yo sago belajari nanging tempone urung ana. So nek tempone wis ana mesti bakal dipelajari sing nono. Mesti, mesti. Mesti. Kabudayaan Jawa kanggone jaran Kepang aku songko atiku bisa sesuwunku bisa aja nganti mati bisa terus mumbul aja nganti kepaten karo kabudayaan Jawa kanggone jaran Kepang iki apa tenan yang jaran Kepang iki songko YouTube dan delokke video-video ning internet ya ono sing iso joget dhewe iki iso joget dhewe Pak saiki nek iki ora. Aku ngerti sing mbok omong iku ya. Kanggone video kaya medine apa sajane ya medani nanging iki ora ngono ya, Pak. Ora ngene. Nak carane kene ya. Sing mbok omong iku nak sing carane kene Suriname tiga iki. Ya. Tiga iki kanggo tondo. Nak sing diiseni iku iso apa? Oh, ya. Nak kanggone kepentingan watake mbok iseni kanggone ngirewangi kowe, ge mayungi kowe. Ya. Nek kepentingan kanggone barang ora apik, kudu iso ngeta. Ngene iki. Lah iku terus kowe kudu iso ngraita. Oh, tak ndelok ah kena apa? Oh, ya. Mana sing koyo ngene iki sing aku ngedol? Warna apa panen? Warna apa panen? Ini iso di talan yang oma, talan yang souvenir. Kena, teka souvenir kena, teka yang oma kena, teka RP ke jogetan ke cacili nak main jogetan guna kaya kena orang popo. Oh, tadi ni ojo wis rasumelang. Orang sumelang. Nak sing jalan ke pang songkong gokku orang ojo nganti dua ni sumelang. Aku ngerti sing di sing enak sing di ora. Terusun Pak, itu ya pitakonan menawa ya pitakonan itu penting kanggo sing podo kepingin ngerti menawa ya biro video kaya tadi ini wedi tadi ini wes ora usah wedi ora usah wedi, ora usah wedi aku nduweni omongan iki kanggone sing wong Jawa jam nom-noman sinaoso ora ca Jawa nak gelem apik nguri-nguri kabrahan Jawa nguri-nguri apa ngeren iku kanggone jaran Kepang karena aku iki ya gampangin ngomong spesialis jaran Kepang tadi ini
Ayo to, belajar ro. Ojo wedi, ojo riku, ojo isin. Nek ke wong Jawa, ojo nganti lali Jawamu. Nek wong Jawa, ojo nganti lali kabudayaanmu. Ojo isin semuane enek wong liyane sing iso arep mbelajari kowe kanggone gawe jaring kepang belajar ro. Nek ngenteni aku, ngenteni nawes sasteg ya. Nawes sudah tahun dan tidak aku ndek kelonggaran ngrewangi duduke belajarake kanggone canom-noman. Ya iku omonganku. Karo pesenku siji meneh kanggone Tamarijo Talent. Youtuber Tamarijo Talent apa ngerini aku mau ya Tamarijo Talent no, ya yeah. Aku matur kesuwun, aku bunga banget sing duweni kepikiran iso budidaya gawe Tamarijo Talent bisa nduduke apa tindake ana ning Suriname kene iso pirang negara iso ndelok negara ndi wae iso ndelok iso ngerteni Foral Indonesia sing adewe sangko Indonesia, Indonesia wong Indonesia marang iso ndelok. Kepiye lagune ana ing Suriname aku melu bunga, aku ngaturke marang si Tamarijo Talent iso subur makmur terus sing YouTube channel sing diunggahke. Seluruh Suriname aku yo uluk salam kanggo sing nang Indonesia sedulur apa ora sedulurku. Kerabat apa ora kerabatku kabeh wae tak uluk salam marang mereka uga sedulurku marang sing nang liyo moncoro negara uga aku nduwe nang Holland Nederland ya aku uluk salam marang seliramu sedaya wae lobi ya sedulur seliramu yo mau bisa ngrungokake utawa bisa wiro anggone Bapak Eki sing bisa nggawe jaran kepang ning Suriname ndutake sliramu iki nguri-nguri budaya Jawa ning Suriname. Dadine budaya Jawa bisa terus urip tekan selawase. Yen ora diuri-uri kaya Pak Eki iki ya menawa budaya Jawa ya mearepe ilang ning Suriname. Dadi iki penting banget. Dadine awake dhewe Tamarijo Talent yo duweni wajib kanggo nguri-nguri kanggo nduduake sliramu budaya Jawa ning Suriname lan dina iki awake dhewe tumeka ning griyane Pak Eki yo matur kesuwun ketompo lan uga matur kesuwun kanggo sliramu sing nonton video iki aja lali sing padha seneng video iki ayo video yo di-like lan sing durung padha subscribe karo Tamarijo Talent channel songko YouTube ayo foto subscribe supaya seliramu bisa ngerteni yen ono video anyar yo mong cukup semono Tamarijo Talent ning arsane seliramu aku yo matur suwun lan nganti ketemu meneh ono liyo video.